سألك عبادي عني فإني قريب. Supaya ditulungi Kanjeng Nabi lu ngadakno acara kados dalu ngeten iki. Seneng Kanjeng Nabi. Tapi sampean tak kandhani yo supaya sampean ditulungi Kanjeng Nabi Bu, ojo leren-leren ndongakno slamet Kanjeng Nabi sing diarani maca selawat. Maca selawat cara Jawane njaluk ring Gusti supaya Kanjeng Nabi cek slamet. Sama nek maca selawat Pak, benjing bakal ditulungi Kanjeng Nabi. Supaya cek ditulungi Kanjeng Nabi, ojo leren-leren nek nganggur maca selawat. Gusti Allah merintahno sampeyan maca selawat. Mboten enten Gusti Allah merintahno napa mawon nek menungso kaya Gusti Allah merintahno menungso maca selawat. Copita sampean kula kandhani Gusti Allah ngendika ngeten Pak no Al-Qur'ane. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Gusti Allah lan para malaikat padha maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Quran iki Pak. Gusti Allah lan para malaikat padha maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Aneh, gak tahu Gusti Allah ngendika Gusti Allah sembahyang gak tahu. Gusti Allah poso alam lagi gak tahu. Sing ana nang Al-Qur'ane Gusti Allah lan para malaikat padha maca selawat marang Nabi Muhammad. Ana apa Gusti Allah ngendika ngene? Lah kok terus ngeten Bu? Badhe nodong sampeyan ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Wong Bojonegoro temenan awakmu Gusti Allah ngendika aja lali supaya ngake-ngakeno maca selawat marang Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah sing ngendika ape merintahno ngono karo dasari Gusti Allah yang maca selawat lho. Malaikat-malaikat maca selawat. Babi wong Bojonegoro aja lali sampean kabeh supaya ngake-ngakeno maca selawat marang Nabi Muhammad. Gusti Allah sing ngendika nang Al-Qur'an. Ana apa Gusti Allah sampe ngrempong-ngrempong merintahno sampean ngake-ngakeno maca selawat. Soale sopone wong sing maca selawat mesti besok bakal ditulungi Kanjeng Nabi. Nek wong ditulungi Kanjeng Nabi no problem. Nah kalau kaya apa bajingan tengek pisan seneng sapa germo gak kena dielingno, tapi nek ditulungi Kanjeng Nabi mesti sek mlebu swarga. Senajan diobong dhisik nang neraka. Lho, kenapa? Tadi sakjane Pak ya Gusti Allah nggih neraka mboten kangge nyiksa menungso mboten Pak. Aja nyalano Gusti Allah. Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Lah Gusti Allah nggih neraka kangge napa Pak? Kangge sarana nglebokno wong Bojonegoro ten swarga. Lah kok ngono? Mergo swarga gak gelem dileboni wong gawa dosa-dosa, lah wong Bojonegoro rata-rata nek mati jibrat dosa. Kepeksa diombah dhisik nang neraka gepuki tutuki diobong sampai dosane resik. Nek dosane resik baru dilebokno swarga. Ngono Pak Gawur. Contohna Pak Gawur. Contone sampean tuku lemari anyar gres. Lemari anyar gak gelem dileboni klambi sing kotor. Lah klambi sampean kotor sedaya jibrat bletokan. Ayo kaya apa Bu carane cek klambi sing kotor jibrat bletokan iso mlebu lemari anyar. Tukokno mesin cuci. Mesin cuci itu sejatining perkara mboten kok nyiksa klambi senajan digodhog begojog panase setengah mati. Mesin cuci itu mek sarana kangge nglebokno klambi sing kotor supaya resik. Lho cek iso dilebokno lemari. Klambi kotor digodhog begojog nek resik ditokno diseplika dilebokno lemari. Lemari contone swarga. Klambi sing kotor contone dosa-dosa, mesin cuci contone neraka. Oh ngono dadine dadakan. Lah supaya cek gak usah diumbah nang neraka. Kayak nopo carane gampang.
kayak nopo sakitnya ditulungi Kanjeng Nabi oleh syafaat Kanjeng Nabi, supaya oleh syafaat Kanjeng Nabi ngadakno acara kados dalu niki, supaya oleh syafaat Kanjeng Nabi Pak ojo leren-leren maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad pun eling Gusti Allah merintahno sama maca selawat sampai Gusti Allah ngendika aku yang maca selawat, malaikat yang maca selawat, Quran iki menungso mosok wis tak kandhani ngono kon kok gak gelem maca selawat kok kebangetan banget. Qur'ane innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu yang bojonegoro shollu alaihi wasallimu taslima. Dadi bejo banget sampean dalu ngadak acara ngeten iki. Yen udono bukti sampean seneng Kanjeng Nabi benyeje oleh syafaat Kanjeng Nabi. Pun guru bu ngono dadine dadakan bejo banget sampean dalu iki teko. Lho, mergo napa disoteng malaikat kangge seksino akhirat sampean seneng Kanjeng Nabi. Nek ngoten ta gambarane kasarane.